Semangat banget ya. Oh, nak kuliah apa kan Apa gue? Profesional. Pokoknya kuliah maju tak gentar. Bela sih belajar. Iya betul. Ya, seperti lah. Jenengan pinter ke jerane anu jalan sambutan orang cerdas ya kayak gue. Jadi anggar ngomong maju tak gentar karena semore Bela sih belajar. ya pinter banget sih. Ya bayar kabeh ya. Mangan soto ngombe es terus apa aja? Mesti sukses. Saya kayak kental lah. Ya iya. Iya. Jadi karena pinter ini. Iya. Sakit. Sakit. Ya iya lo. Dasarnya sarjana aja menempuh S1-nya 4 tahun. Lo prihatin. Iya. Lu sewu Mas Tiko kali Mas Tio. Waktu dengan kuliah nilai dari mahasiswa itu namanya indeks prestasi. Itu paling banyak kan 4. Coba IP sampean pinten? Kulo nek botol lepot niku 3,59. Kulo dereng duwe IP. Hah? Kulo sampean sih IP-ne? Kulo dereng duwe IP wong bojo dulu. Harus bojo apa urung? Urung. Urung duwe IP? Urung. Yang anak bojo karo Nini Sukini. Oh, jangan yo gua. Lah ya ora pasti kan wong jare urung duwe IP. Tiga 3,59 nek boten itu. Wah, Ya kumlot ya. oh lumayan. Oke. Anu nulis sewu kulo bisa lulus gara-gara nulis di kitab, Pak. Dan nulis kitab moto wayang loro piye tegawe tulisan ya. Pak, nu arep gawe skripsi, opo kene dhewe wayang pemenan. Di iya, opo lakawe urang kana-kana sih tapi sih dinggo lah. Dalam-dalam enom dalam-dalam tuh mesti duwe. Apa ya enggak duwe lah. Ya tapi kulo duwe. Oh, gara-gara gue langsung lulus. Iya tuh, ya udah gue tulisan baik kok masuk maju biar kayak positif. Oh iya tadi ya pas. Kalau garing gone Bang Mirul, ada apa? Oh
Yang gak namanya Jayawana, singa yang udah sapa, ini pakai kok ya pernah. Jadi aku gone Mbah Towo, gede. Dari aku mau Mbah Mirun mawon, sing murah. Ini kantin 800 mawon ini buka jempit. Mana didol? Oh, kayak kau lulus nama lah. Oh kita di Jumat yang Mas Tio pernah. Orang kowe jajan jenenge bakul wajang apa lagi Wah, orang ngerti ya kondang ini. Jadi bakul wajang ya nyambi ya. Iya, apa boleh? Mulanya S1 perjalanan orang udah di dalam. Kita keluar aja ya bisa. Betul ya maklar. Iya. Lah niki sampean kan kuliah ke pedalaman. Iya. Terus tukang gawe wayang. Iya. Wayang sebenarnya sing paling tua wayang apa? Ayo. Semar, Hah? Semar. Kalau ya ora wong Betul ya. asik kalah tua. Wayang. Anoman. Ya kok asik kalah tua. Kok sih pinggir berapa? Apa? Butira. Oh, ora. Pokoknya putih. Ini sinden lah. Oh, sih, maksudnya gue Butira kan buta berada. Oh. Ya ora ngerti. Wong nyung sumudu dalang ora tau gawe wayang ben yo ngerti. Apa sih? Si wayang sebenarnya sing paling tua ki Romo. Kok Semar ben ke Romo? Apa dek? Romo-romo nemani. Lah iya Romo ada Romo. Romo-romo namanya seneng Amerika. Iya. Romo sing paling tua. Yo. Oh, kayak gue. Mau Apa kok? mau apa? Ya aja kayak Lu gini. kudu bakul wajang ya orang ngerti ngomong menang baik. Lah kowe kan jalan ini cuma melu wayang terus kan kudunya Nah, apa? melu wayang melu dalang orang melu wajang. Meluanya berbuka kotak ya bu? Ya iya kok melu kotak malah berbunyi. Iya. Jadi Malah bu kota malah gelem meteng karo wayang Jawa. ya ora lah. Malah jane sapa. Ya ora tuh dia gerano nak wayang kulit nang kotak lanang wajona ya ora meteng. Nah terus Kalau wayang gong lho. yang apa? Nang kotak bareng masuk esuk belum. Oh, Gue tambah wayang berarti. Tambah wayang. Tambah wayang. Tapi pancen alat. Orang ini cerdas banget temenan gaya. Wah, menan kok. Kayak mesti pancen anggar masalah aja juga cerdas banget ya itu pancen. Ya ora Be? Iya temenan cerdas mas. masa. Orang katanya kakaknya kan nanteng ya. Ah, dia Mas Rizky. Riki. Oh Rizky. Ya. Mas Riki jangan anteng. Tapi ki adine wah pinter banget. Kanyo aja di pelawak Mas Beci. Kayaknya mah anu Mas Rizky kan bisanya anteng mung getun. Betulnya. Kenang apa kok sih dijenengi anu Riki kok nyong. Kudu kae kudu Riko, anggar nyong jenengi Riko kan udah di dalam ya iki. Iya. Kayak getun bulan ora di dalam ya. Sebenarnya aku memang ngomong sore ya. Iya. Kok saya nabung? Apa sih kenapa duit baik? Berarti ini. Ora apa-apa nggih, bener. Oh, kan jadi panitia. Iya. Panitia. Nah anak-anak nabung kan sering baru CP baru gede-gede nabung ya. Ngobrol bosen jamnya. Bener, tadi jenengan ngemben nggih mugi-mugi mawon dalange laris. Amin. Pokoknya manajernya kakaknya mawon. Iya. Jadi lebih pintu Jadi mana? sakeluarga. Sakeluarga. Daripada manajernya Cipre kan aku malah korupsi Cipre. Ya kayak dia mas satu mas Areng. Iya. Ini dolanan serabung, siki nganak laprah men ketoprakan mumpung anak Oh iya Wah, gila gue. Bang Sudarku ya seniman sih karena gue tuntunan teman-teman. Wah, lo gending apa baik? Bisa. Bisa. Terus, oh dia suaranya paling bagus. Bagus. Udah mulanya kena gue apa mau? Karena gue tuntunan. Bocah-bocah apa nih bocah-bocah ya? Bocah-bocah kayak deh. Ayam Miki ya ditonton. Nenek Mbak Sudar, duduk. Angger ngesok sing genang. Enggak apa sih? Penganu ora, Apa? ora, Kurang Pak. ora. Kenapa? Mesuk nang kono iki bingung arep paling ngendi nang dalan. Ya Allah. Soalnya kene sisen mulane nyong mending dadi bojone Mas Sudar.
apa Wong lanang kan nggo tuntunan. Nah, ya Mbak. Pada A1 ya Bu? Ya Mas. Iya. Iya. Kok bagus banget tuntunannya nggo bekel Bu. Orang bagel Bu, we untungnya metik we, setengah metik. Oh, setengah metik. Setengah metik. Oh. Setengah metik di siji dhuwur papat. Iya. Iki bae bekel pirang iki. Kayaknya udah bekel anu gupis Habis ya. Ngejek banget tuh apa-apaan Kan ana sing bekel ireng kok. Kula waspadaken kados rawuhipun Kakang Bati Pramoco. Dadi apa guys? Pramoco. Oh dadi mati nah dadi apa nih kan? Sultan Hadiwijaya. Oh iya dari kampung nih Sultan Hadiwijaya PCK ya. Ya ciplek kok dadi jampar jagongi kowe. Oh iya iya Apaan? Jampar. Gampang. Mereka sih kering-kering. Kalau ibu nah apa? tuh. Justru anggar ke tandanya berarti wongnya sih cara wongnya ya kurang sih berarti anggar wongnya sih melek ya wongnya anggar akhir aktif berarti gue kayak apa Oh ketoprak jenengan dadi apa? Anu Bang? Sultan Hadiwijaya. Aku dadi apa? Bati Pramoco. Oh iki dawuh dalam Kanjeng Sultan Hadiwijaya Kalau panjenengan Kakang Bati Pramoco kanthi karahan sarga. kalis Iki ta Mas. kalau didhawuhi inggih kalis ing sambi kula Kanjeng Sultan mboten namung ingkang ngabdi ngaturaken pangabekti konco Ing Sultan Tibu Jopangestu ingsun gaji Kakang Bati Pramoco. inggih ngestaken dawuh dalem ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pamrih Tare ngepi. Hadiwijaya kok ngepil. Ulun Kakang Prayugi Kakang Bati Pramoco. nun inggih ngestaken dawuh dalem Kanjeng Sultan Hadiwijaya Kakang Penjabi. lho Jadi Penjabi. Jadi penjara oh iya. Oh, iya, double. Manuk dalami. Oh iya, Dalam. berarti ngene ya. Ah, Nyuwun ah. pangapunten dawuh dalem Kanjeng Sultan. Araharjo bisa niru Kakang Penjabi. Pikantuk berkahipun handika. Kula ngaturaken pangabekti konco Kanjeng Sultan. Kula tampi Kakang. Pangestunipun Sultan Hadiwijaya gagipun tampi Kakang. Nun iki kula tampi kinarya jimat kula. Lenggakan Ngestaken dawuh dalem. Kakang pemanahan. Lho, pemanasan apa? Maksudnya diganti kakak pemanahan. Jadi pemanahan. Kan suara kabeh nang Hadiwijaya kan Oh, rakyatnya pirang-pirang. lu dadi pemanahan. Iya pemanahan, pamane. Nang sebelah kene. Heeh. Nun iki dawuh dalem Yayi Prabu, Yayi Sultan. Raharjo bisa niru Kakang pemanahan. Kalis dateng Beboyo. Iya. Namung salam taklim konjuk Yayi Sultan Hadiwijaya. Ndak tompo pangestu tambah Iki dumawas sami-sami Yayi Sultan Hadiwijaya. lenggah Kang Prayugi. Ngestaken dawuh dalem. Kakang juru mertani Kakang. Juru mertani kan kabeh. Dia kan bisa nang agung. Heeh. Iya. Jadi juru tani siapa? Kowe. Oh, no. Oh, mereka. Aduh. Angger Sultan Hadiwijaya dawuh dalem. Pisanipun Kakang juru mertani kanthi Basuki Kakang. Inggih. Pikantuk berkahipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tumantuk dhateng ingkang abdi. Inggih. Lenggah Kang Prayugi Ngestaken dawuh dalem ya. Canang Sutawijaya nggih. Lho, jadi tanah siapa? Kowe. Aduh, ini aku ketemu ya. Ora apa-apa bajarane akeh mak. Oh iya inggih. Even double. Nyuwun pangapunten, punten menapa Kanjeng Rama? Kapiye kabarmu nggone digelar dening kasatriyan nggih? Nun nggih Rama, anggen kula gegladen niti turunggo hang lepas jemparing. Ingkang samangke kinarya beteng negari, kula sampun wasis kok. Pakaryan kang becik den lestari. Inggih. Lenggah Kang Prayugi. Ngestaken dawuh dalem. Kakang Pati Pramoco Kakang. Kang Pati Pramoco nyomati. Oh iya. Dawuh dalem Kanjeng Sultan. Belelanipun Adipati Jipang Panolan Kakang Haryo Prangsang menika kados pundi? Iki saengga sak menika dereng wonten kawula ingkang saged nerabosa perang. Megas. Sedaya menika samya ajri dhateng Yayi Haryo Prangsang. Mekaten. Inggih. Kakang Penjabi. Lho nyomani. Ning siki. Kanjeng Sultan Menawi dikowe kambani klutus wonten Jipang kados kirang Prayugi.
Kakang pemanahan kakang. Ya terus Kowe jadi pemanahan. aduh. Lajeng kados pundi Yayi Adi Wijaya sinten ingkang badhe dipun larapaken wonten ing Jipang Panolang. Kakang pemanahan ugi kirang prayogi. Kakang juru mertani kakang. Oh, nangani. Ning sik. Kakang juru mertani. Kados pundi Yayi Kanjeng Sultan Adi Wijaya? Bab perkawis panggulawan taipun danang kula masrahaken dumateng Kakang juru mertani. Inggih. Nggih danang Sutawijaya. Nyongani dawuh-dawuh Kanjeng Rama. Manut marang wakmu si juru mertani. Kersanipun kados pundi? Yo manut bae marang panggulawan tai Kakang juru mertani. Inggih kula menika tansah dhateng Kanjeng Rama. Kakang Patih Pramonco kakang. Nyongani dawuh-dawuh Kakang Penjabi. lho sadaya. Kakang Pemanah. Inggih, dawuh Kakang juru mertani. Anggir danang. Bubar. Masa nyung dadi Penjawi Pemanahan terus danang nyung kabeh. Yo ora apa-apa bener. Ora bener. Ya kan? Oh iya timun Bener kepiye wong ngono mengana. Nah, Ora apa-apa pokoknya. Ora nyong ben dadi Kanjeng Sultan. ya semoga. Mereka dadi kuwi kapolane. Ya. Awak sultanane. Oke. Nyuwun pangapunten, Kakang Penjawi sarawuh handika menapa dipun dherekaken kaliyan para kawula? Inggih Kanjeng Sultan. Prau pisuan kula wonten ing Kraton Kadipaten Pajan kadheaken sak kumpul kawuling Pajan. Oh megaten iki. Kula aturi nunggu sawetara. Isih ngespaken gawe. Kakang Pemanahan, kula aturi ngendika perkawisipun Jipang Panolang Kakang. Nuwun sewu Gusti Sultan Hadiwijaya. Pemanahan mboten saged sowan. Oh Pemanahan boten sowan. Mboten saged sowan. Kakang Penjawi mbok bilih pirsa kawontenanipun Jipang. Nuwun sewu. Kak Adi Penjawi ugi mboten saged sowan. Penjawi ugi boten sowan. Awit menika sawet ngayahi jejegan wonten ing Kasunanan Kaperwatan. Ger, putraku Danawong sing bagus sing dloner. Kepiye, Ger? Ingkang putra pun Danang Sutawijaya ugi mboten sowan sabda gegladen wonten ing. Alah celeng. Giliran ngomong dheweke boten sowan. Jadi ora sowan. Mereka ya kudu maklumi. Ora bali kepiye? Nah, sikik kan sudah jadi kayak kereta bagaimana mengenai ya bingung bisa gamelan sebenarnya rubuh kabeh. Ya orang tuh jadi gamelane. Ya ora kaya gue. Ya carane kan buka piye carane orang geser setitik. Pemanahan boten sowan. Penjawi boten sowan. Generasi ngapik-ngapik kita kayak kue mainnya kue sudah di kebulan yang kita wong ayu Tresna Kali masna niku. Patih. Masna niku. Sing tanpa Indra ke 8 orang Indra nang tambak sugra ya Mbak Isna. Ya Mas. wong ayu Ya.